Kembang mawar putih dening Ika Serdi Saliha. Kembang putih ing tanganmu, apa isih kudu ana arane? Nalika kabeh wis kok ulungake, ati tanpa warana, nglenggono binuka tan tido-tido. Apa isih ana tembung angluwihi teges? Apa isih ana ukara angluwihi makna? Nalika kilating mripat atempuk gapyuk anggurit crita anata ati anggegulang rasa. Kembang mawar putih iku bakal tak simpen primpen aning tengahe rasa kangen, aning grunjaling pengangen, aning rasa nalika sepo, aning ati nalika sepi.